Mau ketemu. Nggih, diken lagu nggih. Iya mboten napa? Napa, Mas? Selingkuh, ronda kempes. Lagu apa lagu? Masuk. Selawat Jibril. Selingkuh. Selingkuh. Oh, wedok dhisik. Loh, suaraku kok lanang. Arek-arek. Monggo selingkuh. Selingkuh. Ya Selingkuh zaman. paling ketularan aku budek. Asmara Jaya lagi. Jangan lupa dukung di channel Bahtiar Official yang selalu setia menemani campur sari tanpa nikmati karena bisa lingkaran Yeni. Yo. Matur apa, Dik? Napa malih? Kangen ati. Kangen ati. Kangen ambek sapa Mas Bro? Gini gede Kangen pilihan tok. ya, Pak. Nggih, Kangen aku paling adek. benjing kangen. Asli. Asmara Jaya, Bu. Asli. Wis dadi andepe ati. Nganti kapan mau bakal tak enteni. Aku wis kepacut tresno. Mula diramu sing katon ana modho. Benira bisa turu
rasa kangen pengen baru deweke bisa aku nyandeng sliramu wong ayu kang dadi pakujanku ngono rasa kangen atiku entuk ing semanis kang tak tunggu kangen iki bisa mati Asmara Jaya sliramu belum tak nambani Asuwani ngomongi dadi otombo kangene ati iki Kantun setunggal nopo Telung lagu ya re ora di Oh rari Pilihan tok gendinge bapak-bapak monggo Sampurusari Monggo Asmara Jaya Beijing wali kepetok Oh ditangkap mana sebelah Amin seneng sing mani-mani senenge sing mari-mari kamu jodoh lewat orani kamu tane kontek-kontekan akhire jodoh temenan Asmara Jaya Jo Asore Hari ini ya ini nemu aja ingsun cemiro sing nyonote ingsun jodoh ya Amerika omong kuyon ya kawitane akhire jodoh selawase Terus pundi Bu RT Malih Mari mboten napa-napa yo melekan timbang turu sore-sore. Nah, malih kok. Loh, ayo gak apa-apa masih ijen tatap. Loh, ayo Mas, Terus Mas Bos. pundi Ayo. Lo sampean disawer nambahan ayo. Ayo lagune apa Mas Besti? Kandas? Iya kah? Ta pertemuan
Oh kadas. Ayo, oh. Pak Mun adi mantuk dah. Mati tak? Oke. Nggih, matur matur suwun. suwun. Hati-hati